Lur, kira review Playgun 2000. Tuh, regone iki 100.000. Kurang luwe. Boleh ning daerahmu piro? Enggak paham aku. Oleh ngene iki lho. Leh tabung. Terus oleh opo nah iki? Wo. Iki lho, Playgun. Ini lho. Cocok karo regane lho, Ri. Mini. Dicekel yo penak. Ini tinggi ngecat karo ngeklir khusus ya. Marke ini. Marke apa ya? Marke wis pokoknya itu loh. Wacan yang dewe. Tupperware. Tupperware. Untuk tabungnya kapasitasnya 150 cc. Nih, ini pagone ning kene. Ngene iki. Ya. Sikat ngene yo lek nyemprot ngene. Tis tis tis. Tis. Ning ora mening. Rego sak mene oleh koyo ngene dan mening lur, tenan. Murah. Terus barangnya api. Tapi ramuran. Ki apa ya? Apa ya? Oleh sikat. Teh iki kena tinggian oh ya. Ngresi isi kile pitik iki. Oleh sikat. Oleh sikat. Apa nih? Terus apa ya? Saringan sih. Oleh saringan. Saringan ini. Walah. Ini kena tinggi nyaring bensin yo. Kayak reget-reget tak sare kena. Iki fungsine ning kene lho. Iki rebok ning ngene. Rebok to. Iya. Terus iki direbok ning. Fungsine engko lek enek reget jen ram legu ning jerone. Jen panggah resik ngono lho. Paham ora? Ora paham yo wis. Ora. Toro. Ora ta? Iya, iya. Ora. Iki sikate tinggi ngresiki ngene ae lho. Iki pucukane iki. Nek reget. Kok istrik-istrik iki kok. Mending ora? Iki kate untu ngono. Terus iki. Kayak ngene rasa mareget, guys. Barek ngene. Isik nah le. Oi. Apa lur iki? Ora ngerti aku. Tuku kurang ngerti barange. Anggone ning kene lur iki. Ada cat iki. Gun selang. Oh iki gun mlebune selang itu iki. Pengamane. Yus lur, ngonae reviewne saiki. Besok iki ngecat iki, besok tak videone. Dadine piye hasilnya kaya apa, besok insyaallah ya. Sekian review hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe dan share. Jempolnya jangan lupa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.